Informasi kawitan Janing sawise rakor merek pirang-pirang sing ono kaitane kae ngatasi banjir Kali Lamong nang Kabupaten Gresik. Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Elistianto Dardak langsung marani nang tanggul kali sing jebol ambek nang tanggul conto nang Desa Jono ambek Desa Mboboh. Jarene nek bangun tanggul permanen mbadok anggaran sing lumayan gede. Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Elistianto Dardak nyampekno nang Desa Jono wis dibangun tanggul permanen sajake taun 2021 sing dawane 2.710 meter mulai Desa Jono sampai ke Danyang ambek wis gak tau banjir. Sauntara nang panggon liyane seake tanggul sing kritis ambek durung iso dibangun polai anggarane gede. Mangkane nang Desa Bobo tanggule gelek jebol nek Kali Lamong amber. Tanggul sing jebol wis ditandani Mbarek Guminte Provinsi Jawa Timur liwat Dinas PUSDA ambek pihak terkait ya wis dilakokno normalisasi kali. Emil ngomong ancen bangun tanggul permanen badok anggaran sing gede ambek kewenangane melok BPWS berantas. Sauntara iku normalisasi Kali Lamong nang taun 2024 wis dilakokno Mbarek dawane 44,58 km teko 58 km. Mari ngono ya dilakokno normalisasi anake kali sing dawane 141,43 km teko 350 km. Sawise dibangun siji retarding basin nang Desa Tambak Beras, rencanane kabeh dibangun maneh nang 9 titik retarding basin nang Kabupaten Gresik. Ayul Andim, CTV.